Cuma Ya wayahe ternyata kok kono omah gak bayar sama niku. Wis bayar ngono lho mau. Terus ngarep omah. Ya wis lek ora gelem metene ya wis. Cara pikir loro-loro. Kongkon ngeterne nang omah ora gelem. Ayare jauh larang. Slamete iki mau bojone gendut karo bojoke kuprit ora melo. Lah wong tuwek mek dihapusi tok. Jarene ternyata kok ngarep omah. Walah. Iki mau bojoku wis mulai apa urung? Nang omah urung ana apa-apa iki mau aku ya durung masak. Loh, lah iki mau helme tukang ojek mau urung tak baleni buah, cek dituku dhewe. Wah, langsung siap. Iki mau aku arep budal yang ngencep apa iku? Adang. Tak deloke sih gosong apa ora. Bojoku ya remule iki mau yayang sangkil iki. Oh alah sih ora apa-apa timbake. Oh, iki mau aku ya tak sambi godhog mie mari anu iki mau. Slamete ora mblothok iki mau. Ya sambel-sambel iki mau bojoku tibake ya rung sarapan. Walah diciapi ndase petik ya ora gelem mangan iki bojoku iki. Mbok nandi lek layapan iki mau. Wong-wong nek omah ya ora gelem. Layap kok ala ditinggal wong wedok dhewe niku kaya kesempatan modele yayangku sangkil iki. Koran ya ala sengko ae dah tak korai engko ae. Tak tinggal jagong nang ngarep mbok menawa iki engko bojoe kuprit karo bojoe gendut. Rene slamete iki mau ora melok nang jogingan nang barongane pring jadokno lah ilo-ilokno aku mau lah wis sanjane wong tuwek ya kudu sabar wong tuwek ya sing iki lek nek omah iku bojo ya ora tau mulih jarang mulih ditinggal diluk ngene ya wis melok metu pisan mbok nanti parane iki mau. Gimana helme tukang ojek iki mau ta ora diparani tak pek iki helme iki. Wis tak pek iki helme iki. Ngono njaluk 10.000 ngojek ngono tak kei 5.000 ora gelem. Wah, ya wis boleh mbok menawa gendut iku karo kuprit ya rene goleki bojoku. Iki ora ana rene, bojoku ya tepak gak ana omah ngene iki. Mbok nandi iki mau oleh dolen iki mau. Sikil ya rasane luwara mari aduh. Mari senam iki apa saking kegeden sepatu iki apa piye. Loro rasane lae mari anu jogging ngene sandinge barongan pring. Walah ya wis. Gak apa-apa kayak kesehatan. Ya lembek menawa bojoku nang mulih terus. Nah kongkon ngeterne nang ngene tukang pijet. Nek ana tukang pijet ya tukang suntik apa Pak Mantri. Mbok ya mulai-mulai yang bojoku iki. Ya yang sampai boleh aku balapan terketai. Tapi sayang ngene aku iki. Walah bojoku iki engko kira-kira lek mulai ngono ngamuk ora aku teko pincang teko omah pincang ngene iki. Tapi ora kira lek bojoku ku ngamuk wong aku melok jogging awakku ya tambah langsing seneng ngene iki bojoku. Wis mantan muga bojoku engko enggak ngamuk nang aku. Sikilku loro gara-gara jogging iki. Apa kegedean sepatu iki wis sembuh.
Bangkel ono dewe. Ah, sampean iki Ayo ono ora? Si ono amene. Wis sampean ono kok wis metu maneh. Betul ya. Yo. Antar ayo ono amene. Aduh, apa? Kalau ono ya tak mau deh aku langsung balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Mak, Loh, balik. Prit. Bahasa kel ono, Mak. Waduh, metu ke tisu mau, tak tinggal jogging iku lho, gak ono. Aduh, aku ya takon nang wong betul saka goreng dek ngarep iku lho, Wah, ini ono. mulai jogging itu sikilku loro, pincang, kira-kira bojoku ngamuk apa enggak ya yo. Apa? Oh. Empu gara-gara jogging mangko nang gene barongan Lah, spring. Berarti sampe teko jogging sampai pacane nih Iya, terus koyo ngono. iya. Minor wong. Heeh. Waduh mangkane. Lha bahasa kel gak ro. Karo. Waduh ya apa aman iku. Wong sepatune koyo ngene sampean ketika Apa Prit? lho, wong sepatune koyo ngene yo. Kudune sing ya apa? Ya sepatu ya sing apik kaya anu ku lho, sing arek Iki. enom saiki. Heeh. Wong sepatu nang biasa nang sawah digawe jogging apa. Waduh digepuki ya Prit, loro iki Waduh, Prit. anu kan. Heeh. Iki Heri, aku dek kene Iki mau tukang ojek takon ngeterne teko omah kene ora gelem didukne nang ngene ono lho ngarep. terus. Ya aku mulai mlaku karo pincang-pincang. Yo kapok, sapa anu kano bahasa sampean anu. Mari pamitan, Mas. Mari, cuma yo winginane lek ku pamitan budale mau. Iki ngene lho, Brit. Aku iku yang tukokno sepatu tak gawe jogging. Oh, iya Mang, ngono. Jare bojoku ya. Mulai teko pasar ditukokno sepatu iki, aku ya tak gawe. Waduh ya padha ae mbek Pak sangkele koplak pisan. Wong iki ngene anu sing biasa nang sawah. Aja nemen-nemen. Sing dikon gawe nang samian. Kon gawe dhewe ah. Anu nang bathuke iku cek. Engko lek mulai Hmm. tak kongkon gawine dhewe kono, gawean dhewe kono, kirisake. Tapi kirane ngamuk ora sikile sampean loro iku pincang iki. Tapi koyoke ya ora wong awakku tambah langsing ini mesti Oh, kan iya. ya seneng nih ayangku ini. Tambah semok. Tambah semok iki. Kenceng kabeh bisa aku. Saploke melok. Saploke melok jogging iki lho, Prit. Waduh ya kaya wong ngene Iya. rupane sepatuke. Ya engko lek ora digawe engko tuwas nesu gitu. Iya. Arep kaya ngopo iku ditukokno sepatu ngene ya tak gawe. Wong sing nukokne ya ayangku dhewe. Ya Ya lek anu engko tak picikno Mak. Apa Dendi. nang ya nang sekal foto mosok nang tukang las. Waduh ya aja lek digawane sangkal potong kapok aku diotot-otot nang kono iku diolor-olor ngene lho. Wegah aku. Iku lek diwoglek-woglek lho apa? Waduh. Kocak kabeh dican. Tuh sampean ku. Kocak ini. Kocak yang ngene iki. Lah yo iki kok lho. Kan nganu lah Brit, apa pelorane iku wis wayahe anu paling ya. Pelorane iki. Lah iku wis Paling kakean sampean ku sampe kocak kabeh. kakean apa? Ya empuk ke opo. Kakean mlaku. Ya ora. Kakean apa nyoba ae. Oh iya terlalu kaget sampean ku. Kaget. Kaget Iya. jogging. Oh ya empuk lek kaget jogging cariku kaget niku. Bojomu ngono tak jak ora tau anu, ora tau pedhot. Gak oleh lek aku jane. Jogging gak oleh. Gak oleh lek aku. Ya mesti ngono. Engko keceklok koyo sampean nang iki wong larang bingung ta. Kon masak muring-muring sikil loro. Kon ngecek gegerku oleh loro. Kok muring-muring. Ngasep repot ta wong lanang. Ya wis ngene lho Brit engko anu apa ngenteni bojoku sik aduh mulai anu. Ya. Iya wis gak apa. Ya wis saiki ngaso-ngaso dhisik ngono golek bojoku. Masa kamu di sedino itu, Pak? Biasae ya mulai. Kadang lek anu nyuk ngono tok iku wis mulai. Ini centong. Centok. Ya wis mbok menawa anu ya wis ngaso-ngaso dhisik ae wis ya. Iya, ya. Ya wis ngaso sik ae Lek wis. sekirane sedino mulai lho, lek sedino gak mulai aku tak mulai.
Yo dinteni ya dilu ngono. Lah yo tanteni dulu Hmm. sampai asar gak mulai yo tinggal mulai aku. Iya wis. Ana ora ya Mas Angkil. Assalamualaikum. Jadi wah niku. Apa mak? Mari mari jogging anu kecekluk sikil. Oh, lakar tuh kok jogging bareng sampean. Yo anggitku ngono kepingin sehat, Dut. Terus nemen ae. Yo ra nemen yo. Delok e. Aduh. Anu mak periksa mak mantri meneh. Ya Suntik. meneh ngenteni bojoku ae lho. Oh. Engko cek dikandani apa cek diternahi bojoku apa dikandani bojoku ngono lho. Pak Mantri ini. Aku pritet mana deh ini turu. Ya rada kan mau tak tinggal aku ya sungkan ta te jagongi. Wah, maknya tak parah tak buka. Ya gugaan lagi. Iya. Gugaan lagi ntan. Cinta. Orang iki koyokan iki. Waduh, turu barang keturun ya. Mudah-mudahan nanti Mas Angkil. Tadi kok Takut emak gak ono. Ya kan betul. Metu ketisun mau tak tinggal nang jogingan Wah, iku anu. aku ngenteni Keturun ya. ngenteni kan mang turu-turuan kabeh kok mau turun. Wah, nah, turun kabeh iso iki. Iso ngenten-entenan ini. Lah yo. Nah terus apa lagi? Jangan. Dewe. Kartu mrene ono Mbah Angkil barang. Lah iki emak jare Iya mari jogging ke pleco iki mau. Nah yo aku ngenteni Mas Angkil sareku Budi aku di diseneni Mas Angkil. lho lakar Seakan. kan tuwe yo jogging. Tapi kagak barang. ngono lah. Iku aku kan wis tuwe. Jariku jogging iku golek kesehatan ngono lho. Alah. Ya lek kesehatan Seminggu sana. Heeh. asli ini lek kesehatan itu kudu jogging kudu golek kesehatan. Terus golek Golek duit. duit. Mm-mm. Sehat Sehat. sip. Ya sak kemarin tak golek duit ae sing akeh dan sehat. Wis ngasu-ngasu wae, Mak. Ya tak ngasuh ya. Ya dicopot-copot Mak sepatu gue. Sik kabeh. Lu jogging ya sepatu ngene iki, Mak. Nah iya. lah. Lho dicak kok sepatu ngono sawah-sawah. Ya kan itu biasanya sama jalan itu. Karo yayangku iku ditukokno iki. Wala. Ya aku arep Mas Angkil jogging. gak apa-apa, bojo iso. Lah iya mau padha koplake. Ngene lho. Gak lanang iki gak wedok padha koplake. Ngene ceritane iku yang aku arep melu jogging. Tukokno sepatu. Oh iya mah tak tukokne meneh. Mulai ditukokno iki. Iya. Mas Angkil romantis. Ya romantis bener romantis. Romantis dulu. Tapi lah kok ngene ya butuh nambah romantis iki nambah pagel ya. Ya wis ora apa-apa. Sama sampe kira bisa. Ya kudu ra apa koyo ngono. Ya jane ya saya bojoku ya wis jujur lah. Jujur pasangan itu. Yo enak. Iya. Sepatunya kurang, Mak. Ini sing roba aku iki, Mak. Ya ini ala kayak apa bojoku yang sing rapi. Mau ya aku lihat tukokne sepatu kaya Ini iki. berarti Mak gara-gara jogging di barongan pring. Barongan pring goreng. Astagfirullahaladzim, ya aduh, jogging di barongan pring. Yo Lah jogging wis opo? Ya karo ke wong kono. Wong Nanti ya kono. orang Ya wis iki kira gitu wae rodok-rodok. Nah, wis masuk, Mak. Yo ora mbok menawa bojoku engko tak teko. Yo cak ngono sih kalau diombe ngene. Aku tak ngasuh sih yo. Ngasuh sih, Mak. Tuh, di bangkoran Mas Angkil, Iya. kamu kan, men. Kopi yang mana ya? Iya, Kopi ya, Yong. iya wis. Yang ada dari Mas Angkil ya? Ya, biar rokok-rokokan sih ya. Rokok-rokokan sih nu. Kok suwe men Mas Angkil? Nah iya, jadi ini lho, aku sampai keturun. Yang belakang nanti. Padahal jariku lek suwe gak ngenteni lek. Mosok anu. Nah, tapi lek cara golek emak-emak wis mulai ya. Iya. Lah tapi golek nandi. Mosok nang bisa? Nandi? Sing winginan iku nang kebun. Napa? Nang kebun nang Tegal.
Ya nang kebun iku. Sing ade diakali. Lah iya nang Kudu kebune iki lho yo. Diakali ya Dewi. Iya lah ya engko ngono apa nang kebun binatang. Binatang rupane. Wis. Nah, di bahasa iki. Anu iku rada koplak. Lah ya. Dekat koprak mi bojone ya kira ke mak iku ya kira ditukar sepatu kok iku tak. Dia menang Iya. Oh, gendeng. Kenapa koprak? Masa nang kebun ya kayaknya. Nang kebun di sisi lor ndi no. Dia kebun loro ya. Iya. Asline soge ya malake lho, kebune loro. Kebun Tek wong. iya sing kebun wong. Lah iya. Tapi bu sing lor iki nggih wong pisan lho enggak. Waduh Tapi nangane engko tali tampar, dia saya karung tali tampar. Gua nang kali lek nang kali mana? Ih berarti man teko omah langsung rene. Lek aku pertama teko omah katanya nang basangkil ngerti. Tajak dulin dari rasa nang di. Lek kok ngono mak sangkil sing ono degane basangkil kamu. Anu ini diomong ya, ya aku udah bayangin teko kono Pak Mantri telepon. Usahakan iku mak iku loro. Ya Pak Mantri sing ngetan omah iku lho ya. Loro iku. Lah ya loro iku. Paling keplecok musim sepatu sakmene. Wong mang yang karepe tajak nang anu ngumpul basangkil tadi. Mbok jogging iki. Ajak nang tukang pijet. Tukang pijet opo ya? Nang sak foto. Anu pinginane kok iso mijet e. Iso tapi wong yo koyo ngono, aku gak mentolo. Kamu Cel Pak Mantri ae ngene. Jelas. Iya tidak. Bojo iki wis mulai apa gorong? Oh, Mas. Mama digolek wong ndek cilik. Mbok sapa iku mang jenenge? Terus Golek sampe mulai isuk, Mang. oh keceng. Enggak, Rendem. Oh paling kuprit. Heeh. Yo, iku paling cak kuprit iku. Wis sampe tutupi Mas ngono. Oh alah, ya wis Boleh, nyoba saya. kaparanane ndek Yo, omah. wis sampe goleki. Bojoku iki wis mulai apa urung jarene pamit jogging mulai isuk. Wis teko apa urung kuprit barang jarene golek. Iki lagi. Waduh, wis ket mau iki mau. Aku sing ngenteni Wah, wis. Andi. Oh, ndi ya, Mas? Teko ngendangi kebun sing sisi lor. Lah Walah. bojoku jogging. Ya wis yang lha nek tinggal jogging aku tak ngendaki kebun sing sisi lor. Aku sing Sing ngenteni. sakedo iku lho. Iya. Aku sing ngenteni lho sing mulai isu sampai Keturun iki. turun. Takon kendul iki lho. Gak dikene kopi ya. Wis lah iki. Wis mang sing anu. Iya. Iki mau aku dikandani iku lho Coba di karen gimana lho. Mm-mm. Tak ubin. Aku takon nang buntut suka goreng nek arepan iku. Oh, iya bener iki mau dikandani aku. Bah, sampean digoleki sapa iku siku endek cilik prit-prit ngono lho jenenge iku. Oh, kuprit ah. Oh iya ngono jane. Ya wis aku tak mulih aku. Mbok menawa dinteni ngono lho. Lah iya aku mang takon nang iku jare ono. Datan ini gak ono wong. Anu iki sapa iki emak. Heeh. Nanti wonge bojoku iki mau. Mau turun kok. Turun. Masuk tak Iya, kesel paling. Iku masih tuwe ngono lek kon ngaso leran ngono gak tau gelem. Lah iya. Sing jogging lah, iya, sing senam lah. Aku cerita. Heeh. Tapi sih kene rumah. Loro. Sih kene pincang takut aku. Aduh, salah kenerek bojoku. Iku asline yo. Ya seakan yo opo anjene koyo ngono koyo keluarga ngono kan sampean iku. Keliru men. Bang. Keliru nih. Sepatu sepatu iku gede. Jadi suatu biasa nang Tegal sing digawe. Ini, iku ngene ceritane. Apa? Yang tukang sepatu, kayak jogging. Loh, joggingnya nanti yang, tapi iku ngono, bener apa salah? Bener. Gek boring yang, gek karo ngantring, betiku. Lek ana ulone akeh, makane tak tukang sepatu sing obrok ngono lho. Mangkane yo Aneh kok sepatu. iku yo wis gak kene ulo yo kene keceklok lek koyo ngono carane. Yo ora apa-apa lah, yo ben lek kirane anu tak tukokno. Sing apik, sing dhuwur ngarep. Mas tak kayak saran. Tiba dipijetno wedi tambah wedi keliru rate. Cenung Pak Mantri winginane iku lho. Oh, iya sing jare tunggale apa nyuntik bojoku iki Iya, yo. iku mandi Pak Mantri iku.
Tapi yamene wong ya dinas ta. Durung boleh Sore kok sore lek gak iya biasanya jam 8 jam 9. Iya. Heeh. Nek sore ya bengi. Ya ngene lho, awak dhewe iki bojone dhewe iku ora tau dijak nanti-nanti. Ya ayo sekali-kali dijak nanti ngono lho. Jogging pisan. Wis kok Wis Lah bojoku gak tau ndane dari aku. gak mari ngene bojoku tak pengen jogging wis tak kongkon rekreasi ae nanti ngono wis. Kon jalan-jalan ngono. Enggak, Padahal nang jalan-jalan. ruko nang mendit apa nang kebun binatang ngono. Nang ben binatang ae madang rupa. Kok dhewe ya rupane wis kaya ngene ade dipadano. Mana kan ngene koyo jerapah. Berapa kabeh. Ya utang kok coba ambil delok sikile iku. Iya. Iya. Udine opo? Blok nyono apa ta apa. Udine opo? Udine tukang las tukang las apa? Udine Pak Menteri kae iso nganu. Kok sanu digawano petil karo Pak Mantri. Niku Ya lek alate yo opo maneh? Mau jenenge alate, petil linggis sak sembarange. Lek nganane bojoku iku cerita nang aku, "Yang aku mau disuntik ning Pak Mantri iku." Lah lapor. Iku alate kaya alat pertukangan. Ya lek jenenge alate ngono yo opo maneh? Oh, Ya kudu diterima. berarti Mantri iki model anyar iki. Ya iya ta. Walah, ya kan Pak Menteri modern saiki Mas zaman modern. Alate ngono iku. ono petil. Iya linggis. Ono kunci. Dikira Paku. dikira sikile bojoku ku ono baute lek gawane kunci barang iki. Ya kok ngomong Pak Menteri iku. Iya, boleh. Tapi delok sik keadaan yang sikile maneh. Tapi anu, Bagaimana kali tak delok sih? Kan tak delok musik sepatu gak benar ya. Sepatu kan coplok-coplok. Kayak kotak mang. Mbok lek orang singset karo aku. paling dikencengi baute waras kali. Kurang sepatune kurang cilik. Oh ya mbok lek ngono. Oh alah, iya iya iya. Kocak tak ngene-ngene lho. Kutuk-kutuk ngono ya sikile. Heeh. Waduh. Cari waduh mak iki mak bahaya iki mak. Iso-iso iki nang sakal potong tak ngono. Yo, bojoku iku gak gelem dicari sakal potong iku. Wedi mulai biyen. Geleme yo priksa ngono iku nang ngene mantri, dokter. Suntik ngono. Iya, suntik. Berarti maksudnya nambah mantri mas suntik dhewe lah apa sambat? Lek suntik lek sing nyuntik aku iku wis bolak-balik sakjane. Tapi gak ono parasi. Oh iya tapi kan warasi jane bener-bener sampean Pak. Tambah. Lah sing Ora, ini lho. Lek suntik sampean jane warasi pinten sangang utang. iya nyene waras iki. Heeh. Ya wis matur muga ae wis sikile ora apa-apa. Bojoku iku mek kecekluk-cekluk biasa. Iya lah ya sampean anu apa delok nae. Apa engko bengi apa anu dia cuma ngomong lek untuk aku piye. Iya, kok aku Gak enak, karo Bu. karo ngono ae wis ya. Tapi engko ambil jeneng diperiksa apa kita tahu. Engko sangkano kene adu-adu. Iya. Tapi lagi mau tak takoki ngene. Lho kira-kira Mbak Sangkil gak ngamuk sama terus sampean iku pincang. Gak kira aku sakjane melok jogging kan awakku wis minis-minisan paling tambah seneng ngono. Jangan tak terus tambah minis. Iya. Masih bacaan barang ngene. Mana dikit terus sampai nang ketimbe Api orang Berengen ngono. Kaya wong berengen ngono. Kayak ngasih sampai wis gak kalau. Susu paling Mas Sangkil iku lek anu apa? Macak iku salah ketemu aku paling. Ya, Tapi ampun, wong ya. aku iku masih kono macak sing kaya apa ora tahu aku iki nyeneni ya wis karep-karepmu kono. Pokoke awakmu seneng ya. Oh, ngono. Ya berarti podo koplake Iya, sampean. lho padha bersatu. Mak Sangkil karo Pak Sangkil iku wis Lah bersatu. iya podo koplake berarti. Podo koplake. Ya bener di anu Dut sepatu e koyo ngono iku mau jadi podo koplake. Itu kono sing model koyo ngono. Jadi aku tak tahu. Alasan berarti dicokot ulo. Ada ulo kono gede-gede samene-mene ada Cocok ini. bojoku ya apa ayo urusan. Ya wis aku tak pamit nulis aku, Ya Mbak. wis monggo. Tak pamit nulis. Aku yang mulai bisa. Mulai Mulai bareng. monggo.